Hei, juraganmu nanti. Juraganmu. Saya kok menengahin. Pak, no. Hei, bosmu nanti. Bosmu Pak, no nanti. Hei, marah ngewek. Pak, no. Oi, sabar, kurang saiki lho. Tak tutup nih sih. Oh, nggih, Pak No. Tante ini kene. Kok gak cawis sih, Pak No? Gak nyapa, tuh yang kono harus komplit. Banyu, tisu, enek. Pokok metu steril. Kenapa, toh? Sampai gen luku terwai luku, Pak No. Ya, apa-apa. Bilang biji. Sak biji, toh, ya, Pak No. Lanang, wedok. Wedok. Mata nih ramlek, ngerti aku di lorot jantung toh. Ngono yo kok gimbal lho. Kok gak mau maling. Ngesakne Pak No ben gak masuk angin. Enek-eneknya apa ora gawe selimut pisan ngono. Terus iki yo ndut nak wedok murah. Murah piye toh Pak No? Kok gak malah menguntungkan toh iso mana? Endi wong yo rene anake lho, menguntungkan lho. Patra selamat tak openi iki rong tau mambu lanangan. Ya kok bingung toh kowe prayo lanang toh, Dul. Maksudmu aku kan garap dhewe ngono. Yo menawa kowe hasrat kan langsung iso terlampias kan ngono lho, Dul. Terus terang Pak No ya, aku lek garap truwe lu patra rong tau. Tapi lek sampean wis tau mbok ya aku diwarai dhisik. Kamu lo nak ngomong randa aturan tak gijo terowel lu malah mudiar wengko. Lah dalah lah tenan to metu sumute wis ndang regane ono pirang lo Pak No. Kayak ngene lah nek ora 15 tinggale bah mbok yo aja nemen-nemen to. Terowel mu lo kupinge kekamban buntute kedawan sikile kenceng jereng dek terus aku njaluk piro iki. Sampeyan iki kok bingung nih wong to Pak No. Wedhusmu kidi, jarimu kupingnya kecilian, buntute kendeken, sikile bengkong. Lah mboso truwe luku, jari sampean kupingnya kekamban, buntute kedawan, terus sikile kekencengan, kok panggah mbok cacat yae. Neng kene iki wedhus karo truwe lu ora padha. Ora neng kene tok Pak No, sak donya jenenge wedhus karo truwe luku ya mesti ra padha. Terus kelir barang lho sik hitam putih. Kecuali wis berwarna, lha kuwi njaluk rego apik wani aku. Ya ampun, opo neh iki? Iki truwelu Pak No bubu tipi. Wis ngene tekan-tekatan nale 10. Kok malah medon to Pak No? Lho, aku mau wis nyang pira to, Nduk? 15. Walah. Wis tak tambahi 2000, 17 oleh gak? Gene pon 20 ngono lho. Oleh ya kuwi. Rale goning bakul ya kono janji petuk blantik terus lu kaya aku mbetak jungkir wali kok sampe kok kono. Percaya Pak No sak dene blantik 2000 lho dhewe sampean kok. Iya iya. Ya wis ditulis ra popo Pak No. Dipetep amal. Rangke samu ngamal karo aku ora kwali uripmu dhewe kok ngono kok. Eh Pak No. Iki kok wis sampean tumbasne klambi ya ya Pak. Yo siten akone sandangane anakku arep tukone to. Ora Pak No, gur takok tok. Takok tok. Wedhus sak kandang lho ora gagal entek temu nyukur sandangan anakku. Ngono mbok yo seloke dijembangne aku to Pak No weduse. Dapur amu mengko andene karep ngamal karo aku. Tak kok njaluk diamali. Iya, biyen Pak No. Pun, kok tak matur riyin. Wah. Assalamualaikum. Ah. Payu piran lho terus kok ngene Pak No. Lumayan yok, dituku 200 karo Pak No. Apik lho. Ya terus kira-kira pitikku teko piro nggo? Lek pitikmu ki 500 ya payu kan komplit sadok gitu nyok. Apik lho. Domongi Pak No blantik paling kendel. Ndang kon rono selamat tunggu wonge. Oke. 500 mangan petus nyok penyok. Assalamualaikum Pak No. Waalaikumsalam. Mereka itu salam barang, Wino. Awal dia sebagai umat muslim, lho, Pak No mengucapkan salam kuih api.
Pemene sing jawab hukume wajib. Nah, pinter berarti. Ah, ndedok se. Lah kok kopi tek barang jamar bocol to? Iya, Pak No. Ya lu piro? Wes murah-murahne Pak No. Harus sampean 400. Masalahe kopi sak ndondoki. Lah kok murah menak mutowo? Gak ketun to kowe le? Ora, Pak No. Soale wis harga pas. Wes ngene nyok, pitikmu njajal sakit tawakno ning bakul liya, engko nak payu 400, kowe mbali orene neh malah tak tambahi 300. Maksudnya piye to Pak No iki? Kowe jane perang dhe utek. Kudu tak kepel njaluk syukur mangap lambemu. Sampeyan iki piye to Pak No? Terwelune gedut sing koyo ngono mbok tuku 200, mboso pitikku sing luwih komplit 400, kowe malah bengok-bengok. Kok gede aku? 200 mangan pirtus ka. Sik to Pak No. Sakjane terwelune gedut mbok tuku piro to? 17. 1000. Langitmu 17 juta. Sup. Dadi pitik kok bujaji piro iki? Lah nek oleh 20.000 tinggal ning nggon kene tak dhuwitane langsung. Beda sak ngono to Pak No. Dilan iki ndoke berbagai macam ukuran. Pitikmu gendeng bedane, ndok kok silek gincin. Loh, ini panjang yang ngejotak blaster nih Pak No, makanya ukurannya beda-beda. Ini terlalu ngomong gak nih Pak No? Ngapun nih ki. Nah, yang paling cilik ki, Pak EKT. Terus sak dhuwure pas, Pak E Jawa. Terus dhuwurnya Pak No, iki Bangkok. Thailand. Filipina. Nah, terus yang paling gaul di dewe iki Pak No, pancen ado-ado. Teko Timur Tengah. Timur Tengah endi, Dik? Nah, salah Timur Tengah karo sono. Arab lho. Wes gampang lho nek oleh 20. Piye? Bejo sakmono to Pak No sampean tambahi. Wes ngene nek oleh tak gawe 22. Nek ora oleh ya wis gun ngalih kono paling ndok ya wis kokyor. Ya wis nek ngono. Video selawe sok perahu. Iya susuk. Piye to? Kok gede aku. Eh, mau coba nopo menengai. Kok ya Pak No? Waalaikumsalam. Heh. Balik Pak No. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ini ngosek toh, serius ki? Omong kok kono pra krungu toh. Ngawur ya, nah iso urusan ini aja sampe kluwong dut. Urusan apa meh? Beh, kena masalah meh aku. Beh. Kan guys, tak omong belak balik. Rasa dilanan konoan. Disini konoan ini bahaya kok panggah. Nyapo jane. Mangmu-mangmu ana sapa, Nduk? Gak enek sapa-sapa gur mbok tok. Mbok lo paling ora genah urusan kenekan. Tulungon aku tenan ya. Aku wis kesel di nulungi awakmu urusan ngene iki. Beh kok kuwi to, Ndut? Lah apa omongo aku ya selak ngecet di. Katokku lo gentenono. Aku kudu tuku tepek kegedean nek. Eh, tiwas mak tratap atiku. Kowe kok pekok men to? Wong mandak urusan celana kegeden, dijolne kan ya kenek to, Di. Ya ora penak aku, Ndut. Lah nyapa ora penak? Apa urung perjanjian we? Ya wis si jane. Lah nek wis sing dijolne to, apa tokone kadoan? Ya cedhek. Lah ya cedhek yen nang marana lek kenek to, apa bakule kereng we wedi? Ya ora jane, Ndut. Lah terus nyapa? Tokone pindah. Atuh. Lah nyapa we ra melok pindah pisan? Seneng kamu kan dek mangok gak jantungku dak dik duk dier ya tadi. Lah yo, ini genten ono tenan. Kita udah gak mau genteni, kelakon gak mencer aku.
ngelencer katoan kan yuk kena tadi ngawur yuk adem terus tau gak rugi weh ngetahin katoku katok teko mall weh emangnya nyapo lah teko mall nyapo piye tuh ndut? Bah kepikiran jaman weh katok teko mall nak digawe mesti mantas sih mantas tenan di? Yuk tenan toh gue kayak ngapusi weh terus tau janji pergi katok kuih weh gak ketok ndak gagah totok ndak sekolah. Ya yes, jaluk piro lagi. Wes balik nang tukone. Ya wegah aku mbok kon balik nang tukone. Barang bekas kok. Bekas piye to ki? Ora tak gawe belas ki. Barang lek wis metu toko Dewi jenenge bekas. Wes ngene, Ndut. Taruh gelem seprapat, piye? Seprapat yo apa lek gelem separuh. Ben Ndut lu mentolomen to karo aku. Paling semenge duwiti lho, duit pedosku kae. Ya wis lah urusanku to, Di. Lapora. Terus karemu? Bangnya. Mangkane to, lek ora tau sapa muli rasah neng mall, ya. Wong sapa mu turut alas neng mall bareng. Gaya. Wis tak mulai sik aku. Yo. Napa muli ya? Jagasan kok piye? Ada sisok istri yo-yo ae. Kapan-kapan iki tak layani, nek saiki aku kurang siap. Ini malah ini nih masuk motor Suroyo Mbak, kacamatanya Pak Kendi digawa paling Mbak, ini begitu masuk mati kok kacamatanan panggai wala cete kena apa kini cat putih tadi abang nah ini kan sip dah piye teki kok ganti meh warnane masalah kena opo gimana kok ngene terus kapan marine iki kok masalah kok ganti ireng iki jane disalahi wong bapak terahum aku sing angker yo kok penasaran aku kowe tanya banget demi teh ya iki jalanmu kok muka panen dengar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar
serapate kangir anak rambuté lho, Di. Para buntak dum tanggung jawab opo piye, Wes? Wes gampang, kok tak gowo ning salon. Mbak Noni ayo melok tebir. Sik, Dut, aku arep ning musala ngeteni zakat. Lah awakmu apa wis zakat fitrah? Urung, Ek. Jane wong zakat ben apa to, Mbak Noni? Kok pengen ngerti aku. Ngene lho, Di, Dut, zakat fitrah kuwi salah satu di antara rukun Islam yang wajib kita laksanakan. Manfaatnya selain menyempurnakan puasa, juga membersihkan harta dan jiwa raga kita. Oh, ngono Mbak Noni ya. Ya wis tak ono aku kok tak ya zakat Mbak Noni. Tenan lho ya aja sampe lali. Oke. Okay. Oke. Jajan ki lho. Mbak, pira-pira akeh umpetku anak muda sepuluh mbak ya. Aku sering gaya kelamu mbak. Aku pelak paling gaya pekamu mbak. Sepuluh yang tenang ya mbak ya. Ya le, semoga mbak era gak salah ya di sepuluh. Ya mbak. Ya mbak, supaya aku tak wajar ya mbak. Ya le, sih hati-hati. Jolali, gue sanggup saya ngakeh. Ya mbak. Ya, agak sanggup. Lebih kenapa Dut nangis sih? Wis towek nak tangis-tangisan barang lho. Sopo tadi sih nangis, mataku kelipen gila. Duit apa ki? Duit celana ndek ingi ledi tak tambahi. Pinangka bunga atiku. Tak gawe pas jan. Seneng aku di. Aku nak wis omong to Dut. Katok iki nak digawe mesti mantes sih. Aku ini lho sing arep ngenteni akeh Dut. Tapi aku cek kelingan kowe. Oh iya ya. Katok iki nak digedhek mesti ketok gagah. Batinku ngono. Masa ketok gagah di? Ra umum Dut. Wah. Patraya ono ya ini aku tuku celana pas tak gawe kowe. Nak ya lagi iki lho di. Masa to Dut? Tomongi ae. Ya. Apa nek iki? Wis tak saono. Baya. Lah sepatu ubare wis sinkron karo katoke, pinter wae milih. Ngawur e. Iki sepatu turun temurun di. Mbok sawang ketok serasi karo celanane. Ketok mangkel iki, Dut, le. Jos. Guys-nya. Masalah. Kaosmu, Dut.
Wes rasa mbok lemah aku serandai duit. Oh. Ayo mbak lancar. Satu. Mbok nang omah to? Nang omah. Wis tak sungkem dhisik aku ya. Yo, anteni kene ya. Mbokku mang gak wedi di ndelok kacamu koyo ngono. Gak wedi piye? Aku arep dibujuk kopi ya. Lah salah riyo-riyo macakmu koyo ngono. Berpenampilan itu bebas, Bos. Sing penting tujuane ndelok ngapura. Hmm, ya saya. Baik kalau tebut mata ini. Dik, piye nyok ana apa? Ana apa piye to? Gak genah to nek kiri yo. Oh, ing Jawa oh, ya wis ora apa-apa. Minal aidin wal faizin ya nyok. Minal aidin wal faizin nyok. Yo padha-padha. Suwe-suwe ketok rambut e, sing tuwe akeh rupute. Ya tadi, Dut. Dut, salam. Heh, lha aku piye iki? Piye apane lah grupmu ndi? Bel aku saiki sebatang kare Dut. Grup wis buyar, Dik. Hmm, kowe pengen melok grupku saiki? Ya Dut menawa oleh-oleh. Ya ora apa-apa. Enyak, kowe gak pengen riayang karo mbokku sik ta? Oh iya Dut, tak krungu ana. Tak ana sik ya. Tenan ngene lho. Alhamdulillah, pas Rioyo ini kok ya pas gak udan. Muka-muka sing lancar gak kaya tahun ini. Mosok jajan kadung tak kok nekapis sing lancar anak belas. Weh kok gak usah ngisini-ngisini aku lho Dwi. Ngisini-ngisini piye kan Dut? Kue biasa nek kalau panganan cerongongan murah-murah. Assalamualaikum Mbak Noni. Waalaikumsalam. Eh, sepatunya cepotan seki omah duduk kandang lah mosok duduk dunggah ini gak oleh mertamu sing sopan itu cepot lah. Gendut mukledi jadi omah apa gua tuh kok potong iram kacamata mulu cepotan orang aku lino gaya kacamata gaya. Oh iya mangga inara itu udah saya izin gak nani. Ya pada-pada Dut, pinarak sik. Nggih, ayo dulu Pak Ijin lan Noni. Ya pada-pada di pinarak. Iki mau mari kon diae, Dut. Langsung rene aku Mbak Noni. Piye to? Riyayane ya kudu ngene tonggo ki wetengan dhisik. Nek ki wone aku ora apa-apa, tapi nek tenane aku. Iya. Kok ngono to? Ya kudu ngene tonggo ki wetengan sik to. Lah wong tengene omahku lho langsung alas Mbak Noni. Lagi mang Mas Pidi ya ngono, gak nenggone tangga kiwa tangane dhisik. Alah, aku ngono lho Mbak ora tak pikir. Kok tangga kiwa megelne kabeh. Piye to iki? Tangga kiwa tangane ya kudu di dhisikne. Lah terus nek dhisikne piye to Mbak Noni? Wong lawange lho gene sing buka. Alah, ngene sing buka apa patine ra diakoni tanggane iki Mbak Noni. Diakoni. Wis, nek disambi dhisik, doan. Enak nanti ya Pak. Ini senang aku. Jangan kok gini Mbak Nondo, rupanya ngomong ini. Waduh, mau Surabaya kan Nondo. Waduh, ini kan Surabaya. Ya lagi itu aku mau jajan mau Surabaya ini. Besok berarti. Ini loh Ndut, di uang tetangganku ini penting. Misalnya, awak menduwe kesusahan, kerepotan. Saya mau jalur itu loh, lo tau gue mesti jadek orang mungkin sing aduh kayak aku ini. Oh, mau aja Mbak Nondo. Ya, mau no. Ada satu sekali ya, Mbak Nen, ya? Wis nanti minta ini kabel. Lalu jelingi jajan kucing-kucing ini. Hati-hati lho, Ndut. Lek maam doncai di se. Engkau ada yang gitu. Eh, kok yo pinter. Sing diparani kok yo sing ayu di se. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Noni salami sambung cekap, kalau tak nyum pamit ya. Loh kok kesusu tuh, Ndut? Kasih kerang kuata ya Mbak Noni. Oh awal, yowis, kayak ngono. Hati-hati lah ya. Iya. Ayo Ndut, mantepet, mas ayo. Pijet tapi kok gede aku. Lu
Luput tuh mbak Lali ya? Oh iya pada-pada. Lah ini aku gak penyelak di sini toh? Selamat acara mbak Lali. Walah iya oke selalu sangat hati. Lah ya madimu yaane korong teko nduk. Madhe sapa to, Pak? Madhe Kasturi Wilo. Oh walah, Madhe Kasturi sing omahe Prabu Lingga kuwi ya? Iya kuwi. Biasanya perjalanan Prabu Lingga sampe kene pirang jam to, Nduk? Ora yo 5 jam to, Pak, biasane. 5 jam? Lah kok anjene budal mulai dene sampe saiki korong teko? Yo mbuh, jenenge hambatane wong ing dalan kan adewe yo larep to, Pak. Apa meneh saiki kan asline mudik kan go ngolek. Lah tapi tak telepon yo ora kenal lho, Nduk. Dan nomor aktif gak wi? Ora. Yo jelas to, Pak. Piye to sampean iki? Oh, dadi nomor kudu aktif ya? Yo kudu no. Alah yo wis engko ana aktif tak telepone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, mlebu Nduk, mlebu Nduk. Pak Nom minal aidin yo. Oh iya, padha-padha Nduk. Mbak Tiwo minal aidin ya. Iya, pasopo-pasopo. Ndok ini. Wekan anake sapa to, kok gak ro, Pak No? Anake Pak Giran. Oh, alah, Giran sing tau gendeng kuwi to. Eh, wis mari, Le. Oh, ya syukur. Lah iki mek dhewe ngantane ndi? Senengku dhewe, Mbak Tiwo. Lah kok ngono? Kan alasanmu kan gak tabah gitu, Mbak Tiwo. Oh, alah, iya, no. Hihihi Master Suwon. Ya. Kula mantuke Pak Nong. Langsung. Kula mantuke ya Mbak Imo. Ya, tapi. Langsung ya. Jenengan cilok. Pak Duda, dah Pak Dun. Bayu di. Cacili, eh disanguni 50.000 karo Pak Nong. Dan ini awake dhewe sing cah gedhe engko. Jelas 100 itu engko. Eh, Dun, aku mbok tinggal kok. Lah salah iku wis wiram. Itu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta izin Bapak izin Pak No. Ya, padha-padha. Mbak Tirus, dulur 82 Pak No. Ya. Saya minta mana Pak? Apa kaki? Oh, jadi lali. Tak gawe ning ngombe sik ya. Ya gawe nang sik, Nduk. Uwet to nak nyawangi. Kaya nyawang opo, Pak. Saya minta maaf Pak No. Anu Pak No. Kursinya sama kok durmen tuh. Wah, ku. Elah bentuk muka kursi lah podo. Lah iya terus kowe lo maca apa to ndut iso koyo iwak cetul. Pantes to, Pak. Lah terus iki kowe guyu lo kowe dhewe lo maca Dracula ben nyapo. Masalah. Lah iki nyapo sak jam sen tekan kene iki. Ah, mereka lo, kira mereka yang ditunda, makanya kalau beli jadi. Nah, sudah sampai 14. Wih, jadi sambil kau apa sih bos seneng ini milio tak gelmu? Gue mau kau, tanya ini. Lagi punya? Ya punya. Lagi kamu? Kembra. Yo ngalah jajan kok kayak gini tuh Pak No. Jajan saya ini paling laris yo payah karo Pak ngono kuwi ndut. Roti lu malah ora kepangan. Aku lu yo genyang harus ngamuk karat yo tak sediani ya sini. Pembok kira pitik kok piye tuh Pak No? Terus kowe mosok payah yo ora seneng to. Gak seneng aku atos. Lah kowe nyo? Rek Pak No. Lah kowe untuk loro Pak No. Wah kok yo erang. Bilang payah lek nggoreng, mosok padha ora seneng. Seneng, sapa ta sing ngomong asih. Mumpu ya dia. Nah, guri. Cangkem mencle, ngono sing andine payake atos. Eri, untune loro. Mumpu sing goreng anak wis cekakaran. Alon-alon dino to. Udah kae. Pak No, saran sampun cekap, mulo sak rombongan badhe nyuwun pamit. Ya, ora apa-apa. No. Yo ndang mule mau pamit to mbayar njodok kono neh piye to? Ngomong apa?
Pak Dut sing tuwek lho. Oh alang, ngenteni iki to. Aja kuwatir Pak Kata sangone kabeh aku. Royo ngene iki wis. Dadi bagi. Matur suwun lho Pak Nom. Matur suwun. Susuk no, matur suwun piye? Kok malah susuk barang Pak Nom? Iya. Lah susuk piro? Bocah sitok nusu 35. Nek gak apa-apa disusuk ae. Kate dhuwit ya. Yo susuk. Dan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinaliti Bapak iki Pak No. Iya padha-padha Mbak No. Lho bilang kok dhewean janjengane ndi Mbak No? Pripun to sampeyan Pak No? Aku kan rondo suwi. Oh, yo pinaliti Mbak No. Wah, piye to kok menengane Mbak No dadi gene mimi no. Iku Mbak No sampeyan niku rondo jamu. Itu di muka omong pati ya terus gimana Rene ini numpak apa mbak Noni? Kalau om Riki mampah Pak Noni itu aduh kok mampu gitu. Eh nanti cucu eh sorry ya tanpa ngarep eh yo kamera roll action. Lho sampe gak rene sing mulai no. Yo ora. Wis langsung mayu rene nek namune rolling action di kene. Yo. Tekan ing dari kamera. Narung mayu rene gak sah mulai aja. Siap yo. Takre. Salah ngomong. Yo. Sungguh bentuk. Yuk. Gila. Oh, di sini ada yang kamera enggak longgar itu. Yuk. Satu. Boleh permasalahan sama itu baru. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini jadi sahur. Ini jadi sahur. Kita terus kena ya. Kita terus kena. Terus sih tak los. Iya, terus los. Itu satu, ada ya. Dua. Oh, enggak usah. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami segenap kru Woko Channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lala tenan to. Piye to ki? Kok gedhi aku. Oh tak foto jane. Lah kok melok guyu kae.